sholat maghrib ning Surabaya. Ayo padha sing guyu bro. Godhong karo godhong melati sapindrum kok dibacuti pangapura joget temriki Dewi Arum putri kapirang kepeter kolae mbaku mudun gedek tangane sepatu dikonyang banyu biru lasono yatim piatu nora popo nora sesupinge selena kembang selasih sesupinge selena kembang selasih dolana ati merasanya terlapor pantes dianggo putri kembang
ngledi pantes nangon pro putri ayo putri kagungan kita pribadi what's up?